Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, sing nonton videoku ojo lali mok like, mok komen nang ngisor, mok share nang kancamu kabeh. Ojo lali mok subscribe, loncenge diunikno ya. Matur nuwun. Wah, yo zaman saiki ket mau masa drama ini kau kan udah pengen Ren. Kapan bisa ngomong Mas Garu lah, kapan gitu, tapi kamu ancen jawab ini pas-pasan lu ancen mah jebok ngene kan kudu sabar. Kapan yo wah wes sapa kira cocok ini. Wah, tambah semangat ya. Lu kan, tambah situ gas. Ma, anakmu diceluk, Ma. Alhamdulillah, Ma. Anakmu diceluk. Cara tidak jomblo lagi. Wis kadung nyaman, wis kadung oleh wedok, pas ketemu umur piro? 50 itu wedok umur 50 oleh apa aku? Nah, iki beberapa bulan chat maning aku mbak arek wedok wis nemu terus apa wis nyaman wis ketemuan lah pas mulai ketemu dipek koncoku dhewe masuk nah saiki wis golek fotone Wayu suarane ngerti suarane artis iku lho artis wedok Amanda kalah pas ketemu enak iki pas ketemu ketemu arek ayu rek suarane mantap tak VC kamu di mana? Ini aku di belakangmu. Oleh. Lah. Brengos entuk. Aduh, wis teko alhamdulillah. Lah, Lapo? teko-teko iku lawange diketok sik. Tok. No. Karek ngono ta. Iya. Nah, yang ngono, tambah goblok. Lawange ditok tak ngono. Lawange ditok tok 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 tok. Dan tok ngarep. Hah? Kok ngarep? Bedane lho pengarep karo nguri. Kok lah wis mlebu. Lah kok tok iku. Lha majare dikongkon ya opo sih? Teko ngarep buka nyek. Ngono, ayo lah melok-melok aku maneh. Murine gak nyek kene kok ada nyek. Ada bangsa. Kok kayak bahagia dino iki. Lah, lawange iku tutup. Apa? Didelok tangga, gak enak kok. Masa iso ndelok to, Bro? Iso. Alhamdulillah wis pokoknya bahagia. Mas Bahagia Garu. terus. Dalam, Dek. Ya ampun. Dalam. Alhamdulillah. Mas Garu. Dalam, Dek. Mana apa, Dek? Gendeng. Loh, Gendeng. oh ini gue apa? Dalam gede iku. Ya ampun, arai kerer. Nang kene Rungono ta. Rungono. Mas Garu. Aduh, dalam. Ah, wis. Ngene iki bahagia. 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 Yo. Ketara.
Wah, ini Apa? cara tidak jomblo lagi. Langsung tegene bisa. Ya Allah, ini motivasi ben gak jomblo. Motivasi. Iya. Enak transpirasi. Motivasi. Enak lho. Apa? Konspirasi. Konspirasi. Iya, Panganan enak. apa? Hah? Panganan apa konspirasi? Iku lho, tahu. Tahu. Padahal apa sih? Tambah sebelah. Iki lho. Apa? Apa ndak ngene iki? Papa. Daripada kon dakdek, gak ono adik-adik nang ngene iki. Lho ya apa iki lho? Mas Daru. Oh, ada. Stres. Alhamdulillah. Lona stres. Stres. Yes. Ya gak stres tambah stres. Sing stres iku peno. Ngapa ndak ngene? Stres ngelokno stres iki lho, sampai apa iki logur iki. Jomblo wis osem, jomblo wis osem. Jomblo iku osum daripada kon pacaran Napa? terus ditinggal. Lho, Kapok kon ditinggal. ketara tersakiti lek kayak ngene. Lho, Sampeyan jomblo kan tinggal sih sampai ngene iki lho. jombloku iki lho. Petang tahun. Hah? Iya. Halala petang tahun. Sik kurang senior. Loh, Lho, Mas. deloken ta petang tahun iku lek kuliah wis sarjana. Nah, itu lho. Apa? Jomblo 35 tahun. Ah, ngurus. Emang umurmu piro? Loh, 14. Loh, Sisane melok bapakku. bapaknya jomblo kan dulu. Terus bahagia. Dalam deh, dalam. Kenapa jauh ya? Aku apa ya apa sih ini? Dam. Kok gendeng lu? Salah. Ya, ini ketara. Ketara jomblo gitu loh. Guys, kayak gendang masalah bahagia adik ae. Mas Daru. dalam deh, dalam. Apa deh? Stres. Pusing harus tak metu ae. Wes metu ngono lho. Wes, mbok. Kak enak. Kak enak. Ya. Saya. Kok maneng? Diketok dhisik ngarepe. Nah, wes. Kok maneng? Metu. Metu. Rewong bahagia wi, bahagia. Wis ngene iki lho dadi wong bahagia. Mas Daru. Lho, dalam deh, ya ampun. Oh, sini lo aku terus ini. Kan ini yang dadi pengen turu ngantuk aku. Enak ingin ini turu ae, yo timbang buder. Gendam. Mana yang buder. Wah, ngomong kok ngene lho. Tak kena kamu tuh, kan tak jomblo. Ngene iki gabut. Turu ae. Wis bawa iki. Mas Daru. Wes arek, reno. Mas Aduh, Daru. ya ampun, Mas gak usah ngene, Daru. sayang. Mas Aduh, wes arek. Daru. Wes, Mas Daru. Mas Daru. wes seneng dong, sayang. Iya lah, Bu, ya. Mas Daru. Mas Daru. Ya ngono. Arek kan halu. Emplok niku halu. Emplok niku adik ae. Wis plok.